Astagfirullah. Kowe nyumbari bola dewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya, Mas. Astagfirullah. Ya iya yen ora ya ora. Apa piye? Boyong tunggu maloyo. Iya dasar kepara nyotoku sing ndur senjaki. Iya. Sing ndur senjaki sing grayang Antarja, sing grayang Garakaca iya. Ah. Kowe sapa? Lek nomor panu gantina gobomu sitok sumbari kari dhewe mau. Bola dewa aku. Lek nomor panu gantina gobomu sitok sumbari kari dhewe mau aku bola dewa. Hubungane iya. Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong rasane kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora sah silak. Ora sah kumbi. Eh pancen kowe satriya digdaya. Kowe berita digdaya kowe wong tuwa sing ampuh. Ora sah tetak silak, ora sah tetak kumbi ayo. Yen iya iya iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari bola dewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya, Mas. Astagfirullah. Kowe sing gawe-gawe iki sapa? Aku kira tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari bola dewa yo iki menungsane ning arepmu iki. Iki bola dewa ning arepmu iki. Iki Nata Mandura, Ratu Mandura sing selawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu ing aku nek ati kalah, aku nyembah karo kowe selawase taun tak kandhani. Iya ning iki iki apa perkarane? Perkarane iki yo cerewet. Mungsuh Pak Dekku perot-perot raimu. Serayoli binatang manu-manu jajalan iblis lanat. Bola dewa itu sumbari selagini senopati sing deg-degan sekti alintang jaya yang perang kaya orang wani nyumbari bola dewa kok kaya nyumbari bola dewa diapur buku wah rupanya yang ngono kok nyumbari bola dewa alah amutar we amutar we Neng apa Pak Dhe kok anak-anak diklumpukke? Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalan. Wonten timbalan. Ana apa Pak Dhe? Iki pamanmu Madukara. Dina samengke nggone nglakoni tapa ning tengahing samudra miturut kandikaning Sang Hyang Jak Gadgirinata lumantar Sang Hyang Narada. Paring dawuh yen to ya kuwi pamanmu Madukara nggayuh wahyu nanging wadene bakal pinerjaya dening Sang Hyang Jagadgiri pati nggone ngembelani karo atmajane ya kuwi si Dewa Srani. Lajeng marwatu Kanjeng Koko Prabu. Golek ana nang lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan. Ing kono pamanmu nglakoni tapa mangambak ana ing tengahing samudra. Mriki ngistaken dawuh. Janji ora iso nyelametke adikku lanang Janaka aja nglakoni dosa Gatotkaca. Antarja Antasena Setyaki aku sing ora trima. Mriki ngestaken dawuh. Mriki ngestaken dawuh. Ih, ngestaken dawuh. Yo siap, Pak Dik. Ora usah kuwatir, aku karo anak-anak kabel Radio Bolong Amarta sing bakal nyelametke kahananing Paman Janaka. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Antasena, Antarja, Antarja Gatotkaca Setyaki. Bakal nasak barisan saka Tunggul Maloyo. Cetha yen to kuwi andaning Prabu Dewa Srani ya ora bakal tak tedeng ngali-ngali. Aku andaning keseting Sang Prabu Dewa Srani.
Iki sapa? Bori Soko Negoring Dwarawati Satrenggar Boroji Raden Setyaki. Raden Setyaki Singa Mulang Jaya. Singa Mulang Jaya. Bima Kunting Wedian Bima Kunting. Kuwi dibancaki kabeh ora jenengmu kuwi. Anggepmu aku piyayi ora sak pepadamu. Wresniwira, Edian Wresniwira. Tambak Yudha, Tambak Yudha. Areng apa? Cetha yen wong tunggul maloya bakal ngendhak sikara karo pepundhenku Kang Mas Arjuna. Nggone nglakoni tapa ngambang kuning tengahing samudra. Ayo kowe bubar ora. Bali ning negaramu apa ora? Ora kelakon bali ning negaramu aja kelakon dosa. Ana tu menggo bali mung kari aran babo babo. Wani harau sing nawedeni apamu ora minggat tebuak darmu kene marganing patimu Singalena Prapteng lalis marat. Mas. Kowe iki nek ndek kekuatan iki dinggo Kang. Mbangane kesel-kesel langsung dipendhem urip-uripane malah beres. Kaya mungsu iki mau tak pendhem urip-uripan. Tak candak langsung tak bleseke nang lemah. Wis mati.
mane dadak perang kangelan. Kurang-kurang bejane napase malah mengkis-mengkis. Iya Dimas, ayo kerubutan wong tunggul malah ora bakal tak tinggal ati. Ih, katrenjo barisan saki negari Ngamarta, Mbah. Lho. Negara Ngamarta ya tekan kene. Inggih. Wigatine. Wigatosipun nyuwun pamapunten. Badhe nundung Wadyabala Tunggul Maloyo sami mbelani dhateng Raden Janaka. Nah, tenan to kiwi andadi kerajaan keguyon dadi tangisan. Sak wis becek. Niyating Prabu Dewasani sing elek mesti wong nek tumindak Allah iki mesti konangan, endi-endi mesti konangan yakin. Kepoto. Inggih, Mbah. Domongi kok ngayal. Mula to mula sing ati-ati. Kowe ketemu sapa? Temu Setyaki. Wah, kuwi wong Darawati ning ya sedulure Janaka. Kowe gelut karo Setyaki? Nggih, Mbah. Kula mbeta tumbak dhewek ing mbeta godho tumbak di sendal munggah godho mampir teng bathuk kula bres. Mampir nggawa apa? Nggawa godho. Mumet teng sirah. Pindhone nggon cengkel jengkelit kula sumanggaken, Mbah. Wis ana mundur ana. Nggih. Lah iki tambani kuwi. Nggih, nggih, Mbah. Sesuk nggo perang meneh. Nggih. Nek ana tanggapan. Nggih. Andi kancaku mongkok dora ono. Ming dipendeme kok ora entuk metu. Kok ora pakem-pakem banget. Awak ming dipendeme kok ora entuk metu. Arep lucu nggo nendi kowe? Mula dipendem ngono ya. Inggih. Monggo ketertipen. Kula sumanggaken, Pak. Kowe ya kalah. Nggih, kawon. Eh, yo ora ana sing iso dindelke mundur, mundur ana. Nggih. Nah, ora aku sing maju dhewe mungsu wong Amarta nek ming perjurit wingi sore ora ana apa-apane. Ming gertakane tok. Ming awak pasang awak le gedhe metekel ning jerone kosong kaya bumbung wong-wong. Beda karo wong tuwa-tuwa ngene iki. Nek gelem tumandang karya. Jaman nom-noman ku biyen nek kondang ya kondang le atos tenan. Ora kaya cah saiki gleleng-gleleng ning wong akeh ora wani jen. Ayo. Kowe konyangan karo iki nujum saka Tunggul Maloyo aku dukun aku. Aku parah meh. Kayak apa to kae? Paranormal aku. Nanti aku parah meh. Aku paranormal. Sapa sing ketok tak grayang ora dadi kuwanda sedundang. Begawan Jaya Walwi legane ngatiku. Sawaya. Ayo ketokno kekuatanmu. Pendito tuwa di hantem ora apa-apa. Napa bae wis. Ayo tangan loro kena senyaki. Ayo dicokot lemut.
kuping kekuatanmu sepira. Ayo, ayo ya, tutukna. Dia nambuh tenan. Tutukna lekane. Ayo. Ana prajurit Tunggul Maloyo ampuh banget, Dik. Umure wis tuwek ning glelenge ra jamak-jamak. Sing disumbari dudu sapa-sapa? Lho, sing disumbari sapa? Ketemu karo Mak Jelik Setyaki. Mak Jelik Setyaki ngantem pendhita tuwa mau, pendhitane ora apa-apa. Raja ming kowe, nek ming kowe apa? Kakang Antarja sumbari grayang awake gletak. Lho, Antarja kakangku digrayang awake gletak. Lho niku kuwi tenan aku nonton tenan. Gatotkaca saka dhuwur ketap-ketap. Ngejlik pendhita mau bres mripate melirik digrayang tiba sing terakhir aku krungu suarane dhek ayo sing jeneng Baladewa ndi asli aku ora goro tenan ya aku ora gawe-gawe sing Baladewa ndi aku nek mungsuh bayi-bayi tuwa do tuwa sing jeneng Baladewa ndi sing muni ana ki cangkem iso pendhitane kae mau tenan aku nek cara aku isin dhek sampeyan ki ratu tur pengpengan kok mesti tantang berita iblis nang panon jajaran minggiro satra jae dhewe kono-kono nonton mandura prabu prabu disumbari mati jong akhirat nyawamu parang kuat pencet. Hei ayo hei kita nonton mandura prabu Baladewa sapa sing nantang karo Baladewa pengen tinjong akhirat nyawamu pengen nyawang neraka jahanam parat kowe. Surat tatanan pada mac iki menusane iki menusane iki ngapa ta iki ngapa iki kowe sapa kowe kowe sapa kowe Begawan Jaya Walwil wong Tunggul Malolo ayo yo kowe wong Tunggul Malolo iya dasar kepara nyata kowe sing ndur senjaki iya sing ndur senjaki sing grayang Antarja sing grayang Garakaca iya. Ah, aku sing ngalahke anak-anakmu. Kowe sapa? Lek nomor panu gantina gobomu sitok sumbari kari dhewe mau. Baladewa aku. Lek nomor panu gantina gobomu sitok sumbari kari dhewe mau aku Baladewa. Hubungane iya. Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong rasani kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora usah silak. Ora usah kumbi. Eh pancen kowe satriya Digdaya. Kowe berita Digdaya kowe wong tuwa sing ampuh. Ora sen tetak sira, ora sen tetak kumbi ayo. Yen iya iya iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya Mas. Astagfirullah. Kowe sing gawe-gawe iki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nah arep nyumbari Baladewa ya iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Nata Mandura, Ratu Mandura, sing sawise perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu ing aku nek ati kalah, aku nyembah karo kowe sawise tau tak kandhani. Iya ning iki iki apa perkarane? Perkarane iki ya cerewet kowe. Thank you.
Wena ra tak ngonoke ra ilang glelengmu kowe. Oh, kapokmu kapan kowe? Mungso pakdheku perot-perot raimu. Serayu li binatang manungane jajalan. Iblis lanat. Boyo dewa disumbari. Slagine Senopati sing degdaya sekti alintang jaya ning perang kaya ora wani nyumbari bolot lha kok nyumbari bolot iki diapurmu kaya wah. Rupane kaya ngono kok nyumbari bolot dewa ora. Amutar we. Amutar we. Mesake ora ndiroso kamanungsan. Matur nuwun Raden. Yo. Kowe wong tunggul malaya. Leres. Napa kowe? Duka. Ngoten enten napa-napa kok diajar kok ulane. Ayah. Mergani ngopo? Ula perang. Perang karo sapa? Perang kali Raden Senjaki, Raden Nontarjo, Raden Gajah-Gajah kula. Ula undurke kok terus enten wong nesu. Duka sinten nika wau, bole dawa napa sinten? Baladewa. Napa li dawa kok radio prasek matal-matal kowe wis tuwa aja melu-melu mundur. Nggih. Sampeyan sinten? Werkudara. Nang Werkudara. Lan jan Werkudara sing kaloka kondang menika. Iya. Kok HP kok mana? HP. Nyuwun foto kula. Tangane jempol. Ampun ditresepke. Matur nuwun. Ajeng kula. Pasang tengwa. Wah opo? Niku lho sing iso dienggo omong-omongan tulisane iku lho. Wah. Wah opo? Nyaman mboten modern kok. Niku lho sing gambare bunder ijo, re bunder ijo. Wonten gambare telepon. Wah. WA. Ha. Ming kula pancing muni WA-e kok angil. Gayeng men temu penggemar. Werkudara kok ketemu penggemar. Kowe iki satriya kok omongane cacamu kaya petruk. Wah. Eh, wong tunggal malaya ora do bali kok. Osase dene Tata Madura Prabu Brajo. Wis komplit pamundutan gong. Heeh, tur dasare ya wektune ngoyak. Ah iya, mlayu. Tegese wektune ngoyak wis saya wis saya nyrepek lho, Tur. Ah iya. Wayang iki saiki ora kaya jaman biyen ya 6:30. Heeh. Jam 6 lagi bubar, 6:30 lagi golekan. Iya. Saiki wis ora usum. Heeh. Aja nganti nabrak subuh. Iya. Wis dinggo wis do apa nindakake salat subuh. Ha iya. Ki awake dhewe terus nendi iki?
Iki ra awake dhewe ra lagi nunggu Ndara Janaka ta? Ndara Janaka tapa ngambang kaya ampuh banget Tru. Ndara Janaka iki gumun aku. Ning segara kok tapa ngambang tanpa nganggo kapal, tanpa nganggo kayu. Ha iya. Iso kemambang kaya ngono. Ayo kuwi entuk-entukane nek wong ngudi ilmu kuwi entuke ngono kuwi. Ngono lho, dadi ditiru Ndara Janaka kae le prihatin le tapa Brata ditiru. Ora mung sak kepenake dhewe. Heeh, iya disowani bapak kae ning pinggir segara tenger-tenger ngulatke Ndara Janaka. Ayo ayo. Nganggo gending apa? Nganggo ya klambi ora gending. Tegese iki sangune apa? Sangu ya dhuwit. Ayo. Janeng ya ning talaga katilanget. Mambang pantep pasulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur. Koten prayitna semuriris semuriris eko bali om om Gareng Petruk lan kowe Bagong. Aja kendhat, aja lirwa.
Nggone awake dhewe diutus karo Ndara Janaka supaya tunggu nggone nglakoni tapa Brata. Lah nggih. Lah kula niku nganti bingung, Pak. Jane Ndara Janaka niku sing digayuh napa? Tapa kok aneh-aneh. Kadang-kadang tapa teng jero guwa, lho. Kadang-kadang tapa pendhem. Tapa bisu dicak anu omongan mboten purun paring pangandikan. Tapa ngalong. Tapa ngidang, wah werna-werna. Demben iki kok tapa kok lungguh teng pucuking curiga niki ra Ndara Janaka ra mboten kelakon to. Ngoten. Wong jeneng wong tapa iki werna-werna rek. Macem-macem dadine wis ora usah dadak kaget tur Ndara Janaka kuwi piyayi digdaya. Ndara Janaka kuwi piyayi ampuh. Ndara Janaka kuwi piyayi sekti. Mula nek tapa ya sing ora iso dilakoni karo wong liya. Oh, kemambang ning segara nganti kena ombak wae ora iso kerem, ora iso silem. Mergo Ndara Janaka duwe ilmu apa, Gong? Meringankan tubuh. Kuwi senengane nek omong waton nyelekop. Wong aku ora ngerti kok dilempar pertanyaan. Ayo ora tak maem. Wegah aku nek lemparanmu ki iso angil le mencerna. Lah iya. Mula to, Le. Aja kendhat. Aja nganti lerwa diawaske. Mbok menawa ana sing bakal nyarusiku ganggu gawe sebab daramu kae lagi duwe penggayuan. Mongko gegayuane daramu ku ya digayuh wong pirang-pirang dadi mengko neng sing ora seneng karo daramu, nek tumindak sing ora-ora kowe karo aku sing wajib mbelani daramu supaya aja nganti ana sing tumindak kang ora prayoga. Petruk, Gareng lan kowe Bagong. Semare koten prayetno samureres eko balik om titiyoni gondoyoni tresonyo purnomo sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti ing kok dadi saya nengah mripate bapakmu iki mripat tuwa nek kok nyawang adoh-adoh ora cetha tole ayo dicedhaki alon-alon daramu kaya aja nganti ilang saka pandulu monggo kula dherekaken Pak semare koten prayitna semureres oh oh thank you.
Sumikun sing langit kelap-kelap katon ler kinsaking risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking dias baliwur jagat pai saling ubo turo wayah pro jagat wihil adal soyo nengah soyo menganggon kuniteh kiai lembu andini topo ngambang oneng tengahing segoro ora pangling saya suwe saya katon ana menungso sedakep ora pangling to kae kakang Arjuna ya kakang Janaka nggone nglakoni topo ngambang ana ing tengahing segara wantre ngendikaning kanjeng ibu supaya dadi srana patine aku kudu lepasake jemparing ini kedadian saka Iwang Wikulon manik moyo kakang Arjuna aja kaget ketaman pusakaku sirna marga layu ora klakon kowe dadi lelaranging jagat kakang Janaka saya manengah le sampean topo ngambang larak tenan tono telik mangindro jolok itu minta mboten sak mesdinipun kali sampean kaya kena perbawa kaya kena pusaka kontal saka tengahing samudra nganti tekan gisik sinten sing itu minta mboten prayogi kados ngaten loro Mora remangos lamyu ngambrengeng kadhi karunaning kasuwase dosang gondo astrat moco lengleng lalu mangulati wah Semar ndak sawang Janaka kuntal saka tengah segoro Kakang Semar iki lakon apa lan ana apa lha kok dadi kaya ngene kahanane Arjuna ora eling Purwadasina sampean duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma nek ora iso nguripke adi sampeyan mboten enten gunane lho ngonon maring adawuh Koko Prabu siadi kontal saka tengahing segoro ana apa yai kula piyambak mboten mangertos nalika kula lampah topo brutuk wonten tengahing segoro kanthi lampah mangambang Koko Prabu wonten kekiyatan
tuwin raos sakit ing kula raosaken wonten ing dodo. Satemah kula kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Wonten ing gisi ing samudra Kaka Prabu. Kowe ladalah Petra dalem. Mora coba kowe tak kongkon nyiliya wujuding ya kuwi kapal. Waduh. Tengah segara kae tilik ana. Ya gong ya. Mah aku ra dikongkon. Aku ra dikon kok. Wela Petra kuwi tak kongkon bendaramu iki kena ngapa men ngerti. Ayo to gong. Emah. Karo Bagong. Ayo to gong. Gelem. Kowe sing nyurung wae. Aku sing numpak, kowe sing nyurung. Heeh. Nek wis weruh omong ya oh, beres, ora usah kuwatir. Nek ngomong-ngomong aku saya klelep Petra iki. Hah? Ngomong-ngomong aku saya klelep ya genah wong iki segara sesuwe saya jero saya jero saya jero. Wis kowe engke nyingklak wae. Manut karo apa jenenge lakune ngangin iki kok adhe kok weruh sapa sing tumindak ora perlu karo Ndara Janaka. Oke. Yo. Togong, hah? Wis weruh kalu kae. Ana wong tapa numpak sapi. Kok gak wong ngluku sawah? Budu. Nang segara kok ngluku sawah ora. Lah kok ana sapine? Sapine ketoke ora sapi sak baene kae, Gong. Kluntunge. Wah. Apa? Kluntunge. Kluntunge saka emas mutiara kaya ngono matno. Wah, wis ngerti aku. Sapa, Tru? Anake Betari Durga. Wah, wow, wis keparat. Sapa iki? Hah? Sapa? Dasamuka. Ngawur. Anake Betari Durga. Anake Betari Durga iki sapa ya? Ana tulisane ra? Ra ana, ra ana. Ana tulisane tak waca ya ra ana tulisane wis rasa diwaca ora. Ora senengan-nengan lho, jero-jero, Tru. Heeh, wis ngerti aku. Wis kene wae wis weru pokoke. Nah, canda aku. Dewa Srani, ah Dewa Sari. Dewa Srani, Dewa Srani, Datur Kidoro, yo. Pun pinanggi. Sapa? Kula ngangge blabab sing entreng sing iso kemambang kula nciki wong loro karo Bagong. Blabab kentir rombak saya nengah ketok wong sing tumindak ora prayoga alin Ndara Janaka. Petruk kondua sapa? Panusmaning jajalanat wani nglimpe karo Janaka kok sik ora sah susu iki dirembuk sik. Inggih. Sapa Petruk? Kula tamatan sing ketebian. Wonten ingkang nyarengi tapa mangambang. Ndara Janaka. Lho, ana sing barengi tapa ngambang, tapa ngambang. Sopo Petra? Sopo, Gong? Hah? Numpak apa mau? Numpak kapal. Numpak kapal, numpak kapal. Sing barengi tapa Ndara Janaka mau lho. Numpak sapi. Haa. Loh. Ono sapi ditumpak iso ngambang ning samudra enten. Loh niku aneh ta? Loh dhewe ya gumun wae. Loh numpak sapi bareng kula tamatke jebol anake Mbah Kasan.
totok gundulmu. Eh, sapa kok anak sapa kok? Durga, Durga. Bethari Durga. Lho, anake Durga yen ngono Dewa Srani. Nah, niku piyayine. Sapa? Anake Bethari Durga, Pak. Eh, Dewa Srani. Hooh. Dewa Srani topo kok numpak sapi. Oh, ki Pak kluntunge kaya emas kaya kemilo. Sanslik kemilo sanslik kemilo sanslik. Kemilo mengkilap kae lho, Pak. Eh, kuwi cetha. Cetha nek kuwi eh. Lembu Andini ya dombani ro bapakne. Dewa Srani kok ndhe panah ampuh ki. Ah, wis Petruk mundur. Wah, Semar arep ngopo iki? Ndara Janaka sampeyan kudu males. Kudu males. Males kepiye? Kudu males dijemparing. Nek perlu Dewa Srani sak Lembu Andirine dijemparing. Mengko yen aku didukani Wang Pikulun Jatimurti. Mengko nek Bathara Guru nesu kula sing tanggung jawab. Nganggo pusaka apa Kakang Semar? Ah, niki mawon pusakane mboten sasih. Wes. Pak. Kowe kok aneh-aneh iki ngopo? Dadi wong kok malah dadi apa jeneng iki? Sing nggo ngresiki curek, kowe ndasmu. Iki panah, Petruk. Wo panah. Wala. Yung. Wo. Panah kok dicocok kok Yung. Janaka Kakang Semar dadi panah wis gunakno. Gunakno dinggo males Dewa Srani kae. Koko Prabu nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Inggih Koko Prabu. Kilat kesit pindho tatit lambaing jemparing kedadosan saking Lurah Semar Badranaya kenging Kyai Lembu Andini titiyaning Sang Dewa Srani kontal kaprapal kendang kapracundang wangsul dhateng kayangan Suralaya wonten Sang Dewa Srani kombak kumbul kerem wonten ing samudra. Kancing langit kelapa-lapa paton lir kincanging risang mawe gandrung ing patopat yen ora tak saut dadi apa kowe Dewa Srani dadi apa Lembu Andini kena pusakan ing Si Arjuna kendang kamracundang kontal kaprapal kowe
nalika semana kerem ana ing samudra digawa bantreng alun nanging iso tak slametake iso tak gawa ning dedaratan batobat Kanjeng Ibu kula kedah kados pundi nyatanipun kula kadenangan dening Kakang Arjuna batobat apa pusakamu kedadean saka Iwang Jatimurti aja nganti mbok nengke wae aja mung mbok gawa wae lepasno dadane Janaka mesti tekaning pati mati kowe Arjuna legane atiku. Wis dadi dewa apik-apik kok dadak dadi panah barang iki, eh? Njaluk dikilokke. Nggih mboten, Kakang. Lah piye? Eh, ndombani anakmu Dewa Srani, iya. Ndombani anakmu Dewa Srani. Nek mestine Wayu Purbaningrat tinampa dening bendaraku Ndara Janaka ning merga saka pokale Bethari Durga pekasan kowe kepilut karo Durga. Nganti mbok rewangi kowe dadi pusaka, kowe dadi panah. Men supaya mateni ndaraku Janaka rak ngono to. Critane ngono to saka ngarep mak. Inggih, Kakang. Terus saiki sirmu piye? Karepmu piye? Inggih. Wahyu badhe kula paringaken anak kula pun Dewa Srani kena. Kena. Tok weneke anakmu Dewa Srani. Neng kowe kudu iso nglangkai batange Semar. Mergo kae ndaraku momong aku. Kae sing momong aku. Kae sing ngawat-awati aku. Ora nganti gone tapa pirang-pirang sasi muspra mergo saka nggonmu pilih kasih ngebutke anak mbangane ndaraku Janaka. Aku sing ora trima. Tan trimaku ora kok aku bakal miloro karo kowe. Neng aku sowan Kanjeng Rama pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Munggahe Kanjeng Hyang Pikulun padha wenang ah nek pakartine manik maya kaya ngono kuwi aduh Kanjeng Semar sampun ngantos ngaten. Kakang Semar sampun ngantos kados mekaten Kakek. Ora ora piye wong kowe pakartimu ya wis ora iso didandani. Inggih kula ndodo ing kalepatan. Kula ndodo ing kalepatan. Wayu Purbaningrat mesti kemawon Arjuna ingkang nampi. Ora aneh-aneh lho. Nek kowe muni ngono kudune ya mbok wenehke tenan. Ora kok mung sak kepenake dhewe. Nek nganti kowe muni ngono mongko kowe ngelincati omonganmu dhewe tenan. Aku munggah ning kayiwangan. Kabeh lakonmu iki tak aturke mang padha wenang utawa Sang Hyang Rama Pukulun Bathara Tunggal. Kowe mesti bakal entuk pidana. Inggih. Inggih Kakang Semar. Inggih saestu. Nek tenan ndaraku tak aturane tindak rene Wayu paringna bendaraku Janaka. Arjuna ngonten maring dawuh pukulun.
sinasen dening Kiai Semar Badranaya ya Kakang Nayantaka. Wah, yulalanging jagat lancuring bawana jumbuh kelawan apa kang wis sira lakoni kanthi tinuku laku tapa Brata mangambang. Arjuna kula wonten maring adawu. Wahyu purbaning rat lalanging jagat dadi jangkeping wahyu cakraning rat mula gage tampanan ngger wayah ulun Janaka. Aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kakang Semar, sedaya sampun kula lampahi kanthi manah ingkang lomba. Sing jeneng wong tuwa kuwi nuruti karepe anak kuwi sak mestine. Nang tinting ana dhisik petungen nalaren nganggo nalar sing ganep. Nek penjaluke anakmu kuwi apik becik ya turut ana, nek orang prayoga malah nalisir saka angger-angger kautaman. Wong tuwa kuwi wajib ngelingke, wong tuwa kuwi wajib ngelekake, dandani karo pakartine si anak. Ora kok malah tok ugung kaya ngono kuwi. Bocahe mu ndak gedhe sirahe. Ayo kono dielekke kae anakmu dewasani. Kula cumadung dawuh Diwasrani, iya wonten dawuh. Apa ingkang sira jangka mau sayektine becik kanugrahan mau pancen bener jinangka dening sadengah titah, nanging kudu ngerti kelawan kekuatan, tegese aja ninggal kelawan kekuataniro, lan kudu bisa eling lan waspada. Lan kudu bisa naker sepiro kekuatan kita nggon kita bakal gayuh sewijining kanugrahan. Mongko nyatane Arjuna wis akeh lelabuhan ing tumraping jagat, lelabuhan tumrap kayangan lan lelabuhan tumrap sak pepadaning titah. Wong sak jagat iki wis padha nampa lelabuhaning si Arjuna nggone duwe jiwa satriya. Mula yen to atmajaku Dewasrani kepengin kedunungan kanugrahan, sramakno kasatrianiro, sramakno kanalindraniro kanggo bebrayan agung sarto kanggo bisa bebantu marang sak pepadaning urip. Inggih pun besok mongso kolono tu medhaing kanugrahan ulun bakal maringake kelawan jeneng kita, nanging yen purbaningrat tetep ora bisa dipisahake kelawan si Arjuna baliyo marang Tunggul Maloyo Dewasrani. Kang Dimas Werkudara, kadang Yai Jarjuna wis bisa nampa wayu purbaning rat. Madyabala Tunggul Maloyo ingkang tumbuh kemit pinggiring segara kuwi singkirna sipaten barat enggal padhang kahanan iki Werkudara. Tuh gustiku malah ilang tak kedepake nggone laku topo ngambang neng segoro. Wah, wis bali neng negarane. Ora, aku ora nerimake yen ngono aku sing balekke kowe. Wah. Ah.
Hei! Karso madangi jagat tumungo-mungo paneng sak pucak ing bukir marebak bangsu merat keneng soroting surya megolan gunung-gunung Dimulanang wis kundur marang Praja Ngamarta, wis kundur marang Kasatyan Madukara. Tindake Nyai Arjuna kundur nggawa kanugrahan ya kuwi Wahyu Purbaringrat lelanging jagat lancuring bawana. Dadi geneping Wahyu cahyaning rat wahyune kanalindran. Yo syukur yen ngono. Muga-muga dayaning Wahyu dayanana marang kabeh wae kang padha lenggah ning sakiwa tengening mapan kene dadi pinari ngono barokah ing Wang Mahanasa. Ya. Sing dijongko bisa kasembadan, sing digayuh bisa keturutan. Kuwi sing dijaruk. Purwa Madya Wusana wis paripurna Yayi, Sura Sudira jaring Kang Rat. Suwah brasa tapi kula Darmastuti rayung samya makarya, rayung samya pinanggih.